Putri kang Sulistya warni tane cekel oh nang ngebis jejar-jejeri kok Putri kang Sulistya warni mesake lho kowe nyekel tangane dini tak kira tega aja mbok lebokne ati Mas iki mek eting timbang nyalah bunuh diri mati hati ya tenan Sri Huning Mustika ketuban ya ya tuban dus gandrung kok begegek kaya isin Mas iki lho ayo tekan tangan kowe kene nah kene Pintoke kok bingungke ngono putra Kanjeng Sira lawe Gak nandangi biyen rak iki anak angkatku to kuwi nggih kuwi jaman aku nemu cah iki pertama kali alah dapure karo kesete apik kesete lah yo wis wireng gitu nggih wah wis kelawu ireng pokoke dadi siji wis antarane wong wis sangke irenge disawang gak irenge tapi ijo ya kaya aspal kae wis saiki bareng breset iso dandan waduh ya santai nduk Din heeh tinggal aja raine tuwa kuwi jek bocah iki lah iya Masa sik bocah? jek bocah Bocah apa? bocah bar kapusan ah ayo Mas yo Duk meranggung bojone goro sing mbok gandrung iki kene kok malah gandrung cagak to. alah petuk wong ayu modar kulinane petuk kijing kok ya ya bebelo Wiratmaya Ngene lho. tan urung Sri Huning rene lho gundulku nduk masane apa anu kena iki ampet-ampet kena go apa lalu-lale dadi mustikaning tuban ya ya Sri Huning Mustika tuban lapor tresno win sabaya pati marang Raden Wirataya Mbak Suci nayung sik karo Mas Petro ayo Bagong nayup nali nalikane ni
Yo. Aja lali marang aku iki ya Nimas. Ayo anane anu jangono aja ngono ya Mbak nanu iya ngerti ngono hello bablas kelinci ucul di Romo Seger ayo Mas Bagong Mas Petur ayo